rasa ini. Wah, harum. Loh, sempak kunti, sempak satu-satunya, kayak hilang, kayak piye ki? Sempakku hilang. Jadinya apa tak Pak kok ini? Oh, isu-isu kok. Jane apa Tommy? Bengok-bengok ini? Sempakku hilang pi. Hah? Hilang? Kebengi udah no berarti? Yo lah pi. Pok sempakku lho sita-sita kuwi, pokoke pokoke. Kene bengi yo silir kok aku nek ra sempakan. No pi. Wis to, tenang ae Mi. Tak tukokne kaya duit. Ya wis. Pak tukokne. Tenan apa rai papi ki nukone aku. Kene ngapus ya kerus cakeme kok. Ya, sempak siji-siji ini kesayangan malah ini. Lah kok sawopi? Doneng iki. Wah. Na. Apa men lagi? Lah ini orang dorong teko to, Mas. Wah. Oh, ora digunakne kok kaya ngene to. Aduh, dan wis rambai terus iki kok wis ora beres. Oh, gue karena ngenteni bocah iki. Kok dhisik ingin kita dibel iki. Malah kebelet nguyuh he. Aman nih, Mbah. Numpang nguyuh ya, Mbah. Anaknya dibel dhisik iki. Engko ora dibel. Oh, iki kemalan. Apa deh? Malah Mbah loh. Oh, Halo, nanti le. cene omah, Mbah. Waduh, iki mbae wis siap le iki. Iya, engko. Dikongkon mamaku tuku gas iki, Mbah. Le. Yes karo. Padahal ngomong ya le. Yo, Mbah. Wis ngene. Yo. Mas Dal kah? Oh no. Mas Dal. Mampir. Wah. Ya. Dek Suci, hah?
Aduh, wah. Menek ya. Kok iso kaya ngono menyangkut tadi mau iki. Dia lari mau. Ini aku bingung arep boleh apa iki. Apa ya? Nah, opo iki? Ora tau mampir pisan ya sama kaya ngene mau. Ini nang omah ora iki. Banyak-banyak enak iki piye ya nih. Kira banyak-banyak apa-apa ya gitu ya. Aduh. So ini gitu mau ini. Yes, apa? Dulu nang omah. Betul iki mau. Yo, nang ndi? Ngerti. Aduh. Misalnya alon-alon lagi, San. Oh, bojoku nyapo air dul ya. Alon-alon to. Heeh, kowe enak wi. Matane sikir-kir sidul wah. Lo ae. Enak sing kene. Heeh, wi. Aduh. Aku rada jerer aku. Alon. Yo, terus no. Loh. Apa ke mau? Papi, salah paham. Di ke nomor temuk yo kayane sik ning kene. Kayane sawo iki. Wah. Wah, diangkat iki. Oh, patene iki. Ah, bel neh lah. Apa ketika lagi? Oh, alah. Mbah toh. Halo, Mbah. Oh, Piye? cuma lain ayo biasane. Gimana, Mbah? Oh, mumpung aku cek pador bojoku karena selingkuh. Gas wae iki. Gas pokoknya. Ya wis, aku tak mangkat. Oke, gini. Biyen kae yo. Oke, Mbah. Tahu TW iki. Udah lah iki. Jal. Ya wes. Tunggu ning kene ya. Ya, Mbah. Aku tak gas. TW. Di bojo siji mah selingkuh. Lo ae yo, aku balik. Karena aku mau malah main koplok sih aku. Fresh, pikiranku ben tenang. Oh, mentok jane iki. Wes, Jan. Apa nih, Mbah? Oh iya le. Ya kaya mana malian? Wah, jenenge wis sawi le ra ketemu. Wes kene le. Ya Allah. Oke, dimulai ya le. Wah, wis sawi ya le. Oh, Jadi Mbah. kaya rasi anu. Oke, modalnya wis anu tinggal nalon dhisik le. Lah, Mbah. Tak masang sih. Ya. Jalan mal bongkarnya nih toh. Ini bahaya boktu toh cai. Iki mau sampean toh Mbah. Wah, iya le sawi men to le. Wis kono gedang iki. Ya Mbah. Modale iki anu. Nang warung to le.
Oh, Mbah. Oh iya, wes. Ayo, dimulai le. Modalnya le. Ya, Mbah. Ya le, jangan kali. Mancang le. Mancang, Mbah. Ya. Sik, Mbah. Ya, aku serata nih, Mbah. Banyak apa toh le? Waduh. Oh iya. Kamu sabun, Le. Loh, lah pamitmu tuku gas no kok. Tukumu sabun sama tuku. Sik, Mbah. Aduh, wilu tawar pe. Oh ya le, ya. Aku enggak mau. Rum. Wah, ker. Ayo, Mbah, lanjut, Mbah. Wah, sawi men toh le. Lah, biasa. Jane jenengmu aslimu sapa, Le? Oh, jeneng Loci. Saya jenengku Roy lo, Kang. Roy ki Roy sapa lho le? Royko, Mbah. Royko, Iya, Mbah. jeneng apa bumbon? Waduh. Jane krempoe nanti to. Wis yahe nek ora teko-teko lho. Wis ngantri lemu yo ngono. Oh, kae ketibakno. Peh, nyonya wis ning kono, wis wanang terik ya jelas nesu ya aku telat iki. Jane kok nunggu to yang nanti tekoi. Yang nunggu senene. Kaget lho nya. Jangan mau bengi kalau ganti rame. Kejo meneh sing ke Singapura iki tips ya $100. Ya wis Gendang. Kerja nang janane wis nunggu kok ora ngerti jabatan mampir ini. Ora tipne ora kowe. Iya nya. Wah, mbak bos gue nesu ya. Karena kowe bangkong. Aku kira gampang loh. Pelanggan kurami ke Singapura tak tip saya lo $100. Ini tak bantu. Bebo, oleh bodoh gemong Oh, lo mas. Yes, tak ada yang ngarep lah. Dan bosnya orang nesu ya. Cahayu, Gendang, ini nasi uduknya Mbak Santi sing enak tenan. Iki mbak. Oh iya, pesenannya. ya regane piro iki mau? 23. 23 ya. Ben nasi uduk enak tenan. Iki lah anak keluaran yang merah gelem. Jadi pelanggan ya. Ya tenan. Mbak. Apa mas? Makan apa, Gimana? Menunya apa ya, Mbak? Sego utuh enek, tiwul enek, lele enek. Kayak kembang kates enek, kontelo enek. Apa ae? Versi lengkap. Sing lengkap. Oh. Murah ning kene wis ayo. Ada nih, sip. Iki mas.
Ini ya sama. Mbak. Ya Mas, pengen cukup pesanan. Sing 100 kotak ya? Iya, kok kotak kae. Oh, lah wis diterteh mau karo las kacaku. Sapa sing pakai Zakia, Pak mobil loh. Heeh. Oh ya wis. Pone. Tak. Mas. Enak ya mas ini ya? Lah ya. Sip. Murah-murah ya an. Mbak. Bayar. Oke Mas. Bayar tak pira aku. Masuk ke loro. Karo apa? Gorengannya loro. Ora nambah kopi apa susu? Alah, kopi ini gak ada susunya. Ya iki lho Mas susune. Kecut. Tak pira wis iki. 12.000 wae. Murah-murah men gini. Ya murah tenan to Mas. Mas enak meneh to. Oh, Ya wis dadi pelanggan sesuk ya. Kamu tekan emang pesan catering ini iso toh? Iso ape ulang tahun, pernikahan, yasinan. Ya wis memang aku lek tak kapan pesen. Parane bojoku ning Taiwan ora balik-balik ya. Halo Mas. Oh ya wis, Mas Ewu toh. Ngendi ya iki? Duh, aku tinggalan iki. Oh no. Kok sik ya duitku tinggalan iki? Wah, Mas jarene bojone ning Taiwan. Duitku ketinggalan iki lho. Ya wis kadek brilik gak ditarik. Ayo. Tanteni ya. Jaminane ndi iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk warga Lampung Timur, khususnya Desa Donomulyo, jangan lupa untuk mampir di warung makannya Mbak Santi. Di sini buka dari pukul 6 pagi sampai jam 22 malam. Jadi untuk teman-teman, di sini menyediakan berbagai macam menu dan di sini juga dapat menerima orderan cateringan. Jadi untuk teman-teman jangan lupa mampir di sini karena di sini makanannya murah dan mantap. Tanya apa toh, Le? Lali aku. Oh. Agak-agak rolling action. Jani senengmu sapa lho, Le? Seneng. Ih, kayak ijo. Oke, gas. Oke, gas. Orang